Indonesia. Sugeng dalu Mbak Dwi, Mbak Yunita. Sugeng dalu Mas. Sehat ya? Alhamdulillah. Ya kompak timen to cah loro. Lho kan iso tepak bom. Iya, kompak. Piye Mas? Yen awake dhewe wong loro ki alus kok. Iya, sini aja. Sini. Alus tenan, ora mungkin ngremuk. Matur oleh Mbak. Pripun saniki usahane nopo? Gak ndek usaha e, Kang. Orang usaha kok, lah jangan dulu. Jadi remo openi. Alah lah, aku ngopeni apa aku dewi ra gede-gede kok ngopeni yang ini. Malah remo. Silaka, Mbak Yun, sambene apa? Kok aku malah masak nih tuh mas karawamu. Gue masak ke aku, jalu wie. Kok jalu wie tuh? Lah kok masak ke tuh? Jadi masak. Oh, lah kok kita susah banget. Susah. Ki pundutan saking Mbah Parti ngersakne janjimu. Janjiku. Lali janjine napa sing putih to, Mbah? Oh, lali janji. Sing niku dina minggu sing tak tunggu. Oh. Lali janji. Oh, lali janjine. Oh, lali janjine. Enek lho janji aku. Sing ngoten niku to, Mbah? Sing kata-katane pripun? Aku. Sing kata-katane ora ngono kuwi. Sing pripun sing anu saire ngateni ya. Mangkeloni aku. Unjuk. Lah pundi? Dina minggu sing tak tunggu. Anu leres ngene iku. Oh iya. Ya kuwi. Kata-katane. Ning ora nganggo mangkeloni. Lah sing biasa bener piye? Mangkel. Oh mangkel. Anu yes. Oh lali janjine, lali janjine. Sing irungmu tak iris ngono kae to. Tak jiwel. Pak Iris. Yuk lali janjine kater seran kadang-kadang Asoka Musik Indonesia. Kang tengah bae. Kater Mbah Parti ingkang ramengku gati. Mugi saestu pinaringan sehat lancar rezeki. Ciri kasih model garapannya Asoka. Malah mesake mubat mabit iki opo? Lha opo? Ora enek kok, ora iso. Lha kowe mau piye? Piyen kowe piye? Yo anu ndang lek mul. Lha. Iki ndang cepet. Gak iso.
iso. Lah sing ngajari kono lho, kok ora iso. Mesake mau wis nganti klomoh kabeh awake dhewe gak usah ngapak-ngapake. Engko ndak semaput. Klomoh. Klomoh iki lho. Lah sampe kebroh ki to ya Allah. Kang, Kang. Rene. Mbak Yu, ngono kok ya bojone iki kok ya anu ya tegel ya mangan kayane. Oh, duwe bojo to kowe ya. Alhamdulillah. Ya wong. Asu, Mbak. Ya wong, jenenge menungsa ya jodone menungsa. Kan ya terus marahi penasaran. Lah ya sakmene iki terus piye ya nganune? Kok anune apa? Anu ngene iki. Mbak, kowe katimbang pikiranmu sing ora-ora, praktekke kene apa biayo? No no no. Kok terus pikiranmu koyo ngono tekan kono. Lah sakmene iki iki. Bojone iki. Tekan konoan barang dadi aku kan malu. Ora, nek pas ngulek sambel iki piye ngono lho. Lah sing ngulek iki bojoku, masa aku ngulek sambel. Oh, malah dikira lombok. Iya jenengan dadi lemper ya. Kene rene tengah. Nah. Ayo. Jan, ayo. Kowe apa aku? Mbak Nita. Oh iya. Bayo, bayo. Akange, akange dik. Iya, iya. Jan. Akange, akange. Anu wis siap. Ciri khas lelek mul, channel lelek mul. Oh, ngono. Jan, jan niku goyangke kepi aku ngrungokke mak kupingku budek lho. Lah kok ngono? Lah kok lek Mbak Yuni tak ngenang ngene, wah kupinge muso muni kuwak. Kok ngono lho, padahal ora lho. Kowe iki lho senengane kok. Aku kupingku cedak kene pas. Ya jajal kowe. Ya coba-coba. Coba, coba rungokno meneh, rungokno meneh iki. Rungokno meneh, rungokno meneh. Ayo wes. Piye cak piye? Piye piye? Oh, kaya sandasku. Apa aneh? Gak entuk rono ning tengah wae. Ora tah ya. Kowe iki kan dolanan. Nek aku goyang krune ngono pine Mbak Dewi goyang piye krune? Aku iso. Mbak Dewi kok Dewi. Oh, Mbak Dewi. Ayo nah. Mas, Mas. Iya, Mas. Mulai, Mas. Iki goyang kok. Tuas aku ngruwake nek kene kok tau lase meneng ekor tangane tok. Goyangku ki yo malah kaya gon ngarep tuku cet kae iki nang kene. Kok aku ra wis ngomong. Nek wingi kan wis tak omongi goyang. Iki yo
uyang lho rumangsamu iki opo? Lah ora krungu lho. Ya ora krungu blas kowe meneng ae sing obat tanganmu nok. Mas njek goyang iki dalem. Nah lho, sing anu ngono lho. Dadi goyang dalem ra iso dirungokke. Coba jajal matno. Bayuh, irung mundi. Iki lho irunge. Oh iya. Kang cungono ki lho. Aku nene. Jancane kowe nang ngendi? Kelagamu. Wah, lanangan pahit kita ya. Ora diri. Suara ngedang dibaleni. Ora iso wedok ora iso. Iso mau lho iso ini. Ora iso. Iso. Kan wis diajari karo mbok Suara wedok iki karo apa sih? Gulune iki karo ngene. Yung astagfirullah. Halo. Diganteni. Kowe iki senengmu provokator kok, Mbi. Enggak provokator lah jare iso kok, Le. Sayang, Dedek mau kemana? Ah, mau pengajian. Mau pengajian. Ya Allah, nah, Masnya mau enggak ini? Kok mau enggak ini piye to ki? Ya Allah, ya Allah. Ayo masuk. Masukin. Ayo masuk TPA. Kayak le ngajari Mbak Indri ndang. Lah yang ngene iki rak pas. Jan-jane kowe gelagatmu sadak nyopriani. Atiku su apa enak genggek setugel? Genggek setugel saya nyangi sopo paling Joko mendem. Lah ya, ya Allah. Genggek terus setawono piye? Tentawa piye jajali? Wong nek tawa. Engko ora iso aku tawa. Aku malah kelingan kok. Kelingan apa? Kelingan kancaku ning Solo. Ya wonge lanangne dandan wedok. Oh iya. Ora kepayon lepayon pisan sambate ngaruworo. Piye Mas? Piye anu kahanane? Aduh, udah malam, tempat satu item lagi. Masis banget loh, Bium. Masis ya. Kocok-kocok. Eh, sekatur. Sampun, kali janji ya. Sampun gak pati ya. Kaya setelahkan mugi sawetawe saged damel jambi saya. Nah, iki sing loro iki sing nom-nom jatahe Mas Joko. Aku wis ra kuat ngayahi.